Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing begja rahayu ingkang bahagia. Jejering murid dalem Gusti, kula panjenengan dikersakake tansah pitados sing panjenengane kanthi wetah lan boten wonten keraguan utawi manah sing mangu-mangu ing ngarsa dalem. Wonten ing kapitadosan menika ugi lajeng kula panjenengan sansaya tinarbuka dumateng Gusti ingkang makarya lumantar gesang kula panjenengan. Pakaryan dalem Gusti temtu boten sacara langsung Gusti piyambak ingkang rawuh kados rikala jamanipun para murid utawi rikala Gusti Yesus sugeng ing alam donya, nanging lumantar Hyang Roh Suci. Kapitadosan ingkang sansaya wetah menika nggih mralambangaken gesang sing tansah tinarbuka dumateng Hyang Roh Suci. Uripe awake dhewe sansaya tinuntun lan purun dituntun dening Hyang Roh Suci. Yen namung gegeki roh awake dhewe, jiwane awake dhewe utawa sukmane awake dhewe, temtu naminipun janma manungsa tinitah awake dhewe mesti terbatas akeh kasekengane. Ning yen awake dhewe tansah nuruti menapa sing dados pakaryaning Hyang Roh Suci, awake dhewe bisa mengatasi keterbatasan utawi kasekengan manungsane awake dhewe. Mila pengandel sing sansaya lebet, sansaya wutuh ing ngarsa dalem Gusti penting. Pengandel boten namung aku percaya marang Gusti, ning ya aku sansaya tinarbuka marang pakaryaning Hyang Roh Suci. Nah menika ingkang dipun tuladhakaken Gusti Yesus dumateng para murid dalem. Gusti anggenipun makarya wiwit sekawit dikuasani dening Hyang Roh Suci. Rikala sekawan dasa dinten wonten ing para samun poso kangge nyawisaken diri supados saged makarya selaras kalian kersaning Allah. Wawasan dinten menika ugi paring pitedah dumateng kula panjenengan sami para murid ingkang mbok menawi wis sinau akeh saking Gusti terus disuwuni pitulungan marang tiyang supados marasake putrane sing keranjingan setan. Ning pranyata para murid boten saged ngluwari. Nah menika lak temtu kasus ingkang adamel lingsem para murid piyambak, ning ya tanda kutip merendahkan perguruane Gusti Yesus, mencoreng nama baik perguruane Gusti Yesus. Lajeng kados pundi perkawis menika dipun rampungaken. Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 17 ayat 11 ngantos dumugi 12.
Nalika samono ana wong sowan depra ana ing ngarsane Gusti Yesus lan matur, "Gusti, mugi melasana anak kula, awit gadah sakit ayan lan kawontenanipun ngrekaos. Kerep kemawon dawah wonten ing latu lan ing toya. Sampun kula sowanaken para murid panjenengan, nanging sami boten saged marasaken." Gusti Yesus paring wangsulan, "Bangsa sing cupet ing pengandel lan cidra, nganti tekan kapan anggonku kudu nunggal karo kowe? Tekan kapan anggonku kudu sabar karo kowe? Bocahe gawanen mrene." Gusti nuli paring dawuh lan setane terus lunga. Saknalika iku uga bocahe waras. Sawise iku para murid padha sowan Gusti piyambak lan matur, "Kenging menapa kula sami boten saged nundung setanipun lare wau?" Gusti paring wangsulan, "Marga cupeting pengandelmu. Aku kandha sakbenere, saumpama kowe duwe pengandel sanadyan mung sawiji sawi gedene, gunung iki kok abani ngaliya saka kene mrana mesti kelakon ngalih temenan, lan ora ana barang mokal tumrap ing kowe." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken tanda kutip kegagalan para murid dalem Gusti sing pranyata boten saged marasake bocah ingkang kerasukan setan. Nah menika nggih tentu dados perkawis tumraping kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem Gusti jaman menika. Nek wis ana sing kerasukan, awake dhewe malah panik, bingung, wedi, merga ya ora ngerti apa-apa, ora bisa ngopo-ngopo. Tumraping para murid tentu menika dados perkawis sing memalukan. Mila lajeng sowan sacara mirunggan ing ngarsa dalem Gusti lan nyuwun priksa kok gagal apa sebabe. Lan Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid dalem, "Marga cupeting pengandelmu." Kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem jaman menika sepisan malih dituntun dening Gusti piyambak kados pundi pentingipun pengandel marang Gusti Yesus ana ing uripe awake dhewe. Mila mbangun iman sing tenanan penting banget. Ampun ngantos awake dhewe sacara sadar menapa boten luwih mentingke dhuwit. Pancen dhuwit menika estu penting kanggo urip ing alam donya. Yen ra ndek dhuwit, yen ra ana dhuwit ya ora bisa ngapa-ngapa nggo nyukupi butuh. Menapa malih yen uripe ana ing kutha, ora duwe kebonan, ora duwe sawah, ora duwe tegalan. Kabeh gumantung dhuwit. Ning ampun ngantos uripe awake dhewe monggo ngelabuhi golek dhuwit. Gesang ing alam donya kula kinten perlu seimbang. Golek dhuwit ya oke, golek iman kapitadosan ya oke. Yen golek dhuwit sedina 8 jam, jam 8 tekan sore. Mila nggih anggenipun goleki Gusti lumantar iman kapitadosan ya kurang luwih sak jam 2 jam ngoten niku wis lumayan. Iman kapitadosan nggadhahi kekuatan sing luar biasa ingkang dipun ngendikaaken Gusti. Gusti ngendika, "Saumpama kowe duwe pengandel senadyan mung sawiji sawi gedene, gunung iki kok abani ngaliya saka kene mrana mesti kelakon ngalih temenan." Gusti mboten nuntut iman kapitadosan sing gedhe, namung sakwiji sawi. Wonten ing kitab suci, wiji sawi menika wiji sing paling cilik dhewe. Dados Gusti namung nuntut minimalis. Kula panjenengan katimbalan kados pundi gladhen rohani wonten ing gesang padintenan kangge ngrabuk iman kapitadosane awake dhewe.
Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.